Ngeleng-ngeleng ramjawan ingkang sasongko kumenyar Goroming puri mangkin tanpa siring alepne kang omah maslir murubing langit Sotyaning sun Gusti welas dasih kaswase margiyuh lara asmara orang-orang ugung mangarang diah paringa husada nak angger jiwa kawula nglipur ngripting lukita sinawung langen kusuma kawula nuwun sinuwun mawantu-wantu Punapatih nyuwun gunging samudra pangaksami dene kula kumawani matur wonten ngarsa paduka nata ingkang tanpa tinimbalan labet menapa awit sampun dang wanggen kula marak ing ngarsa nata ewa semanten dereng wonten dawuh padukendra ingkang rumentah kepara kula tingali anak Prabu Nembe Nawung Bendu sinten ingkang kaanggep lepat sinuwun bilipun bapa ingkang kaanggep lepat kejawi kula nyuwun pangapunten ugi sagah nampi pidana saking paduka nata sinuwun keparenga paduka emut dhateng sabdaning para winasis Narendra Siniwaka menika mugi saged damel tentrem sampun ngantos adamel tingtrim. Menawi paduka sinuwun boten ninggal paring dawuh tartamtu saged manani goreh rongeh ingkang sowan ngabiyantara menika sinuwun. Palugon lakuning lekas
Kula kita linuding kidung kadung kadereng hamomong mangun manah rahayu aywana kang tanah golong gumolong manadu kara karenane ora puspita wangsalan semon Paman Sengguni wonten dawuh sinuwun susah hatimu ora ingsun kanthi pangandikan nuwun inggih kaluran sabda paduka nata rumasuk ribet manah kula sareng paduka sinuwun dangu mboten medhar pangandikan sinuwun lagi tak kendelake sedhela wae rumangsa susah hatimu kepiye yen kowe ngrasake dadi Duryudana apa ora bakal mati gantung nuwun sewu ingkang dipun kersakaken anak Prabu menika kados pundi menawi paduka ingkang kula suwitani lajeng anggadhahi penggalih kados mekaten lajeng kula menika kados pundi nasibipun wong sing diiloni wis mupus mongko gundelan kula namung paduka kula Kartomarma lajeng ngrayipun Durmagati namung paduka sinuwun ingkang dados payung agung kula ngestina punggawane komplit Pujanggana patihe ana panglimaning senopati ana nayakane umbyukan prajurit makedhi-kedhi ning jebul piranti semono akeh mau tanpa ana tumanjani babar pisan gunane ya mung genep-genep piranti negara bab gaweane pikolahe tandang grayangi kelantipane oleh maca marang kahanan kabeh ora pecus yen disawang padha gagah-gagah kaya sekti-sekti gandare kaya wong pinter-pinter ning kabeh kothong ketok oleh padha gelar-gelar gulung-gulung yen ana rejeki kabeh padha ngiglo ketoke derajat kelungguhane ning bareng ana gawe parigawe sing gawe kuwatiring negara malah padha nggulung kesaguane tanpa tuwuh kewaneni nuwun sewu sinuwun pripun sampeyan arep kandha apa nadyan kula mangertos bilih paduka menika nawung duka namung menawi mboten kadhawaken sinten ingkang nandhang lepat kula kinten sedaya sami angles manahipun sinuwun yen pancen sampeyan kuwi wong kang gatekke marang laladane kudune ngerti sampeyan yen migatekake marang pawarta kudune wis krungu wektu dina iki Pandhawa bakal mbangun papan parepatan sasana kala wau yen wis dadi Yayi Punta bakal nglumpukake para raja Narpati kinenekseni nggone tasakuran lan kanggo ajang Yayi Punta bakal
napa asmani perjanjen kelawan negara tetangga nggone padha liru kasil sumber daya alam. Niku kudune sampeyan wis duwe pangira-ira. Yen to sejatine niku namung dadi karti sampeka nggone Pandhawa bakal nyungsung kekuatan yen wis kuat tumuli kanggo njungkeng palenggane Duryudana bakal ngrebut bali Praja Ngastina. Lelakon kaya ngoten niku yen ora manganggep bebayani tegese sampeyan wis mati rasane. Nyuwun pangapunten sinuwun badhe matur Harkandanawa. Sejatosipun kula sampun miring bab menika namung menika rek nembe rantaman tuwin pawarta sinuwun. Rantaman pripun? Mangsawang nika para kawula wis padha sengkut nggone padha nindakake mbangun sasana parepatan. Sinuwun atur uning bilih katerangan ingkang kula tampi anggenipun sami mbangun menika kendel. Awit medal menika Werkudara murca saking kasatriyan satemah dadosaken tingtrim swasana kawula miwah Sentana Ngamarta saha Narendra Ngamarta piyambak. Mila kanthi kawontenan kados mekaten kala wau badhe kula ginakaken kangge nggagalaken ingkang sami mbangun menika. Kula badhe mancing wonten saklebeting toya ingkang banjir sinuwun. Paduka mboten perlu kuwatos kula ingkang sagah nggagalaken anggenipun Pandhawa bangun sasana parepatan sinuwun. Paman Sengkuni sing gedhe pangapura mudine ingsun wis rengen kelawan sira paman ora nyono paman wis tanggap marang lelakon iki. Inggih mboten maiben menawi paduka menika asring duka. Kula sampun kulina. Kula sampun asring disuwarani elek, dibisui. Kula sampun mboten kaget. Mbok menawi nggih menawi paduka ngutus lajeng klentu ya menika saking budhekipun kuping kula terus mila paduka paring bendu tawi duka dhateng paman kula mboten menapa-menapa. Iya. Tujune paman wis tanggap marang sinten sing ora tanggap. Kula tanggap kalian paduka sinuwun kudune Kartomarma ki ya roh nyangakui. Kula sampun ngertos kok paman. Kula mboten asring sowan dhateng kepatihan rasah. Tiwas kebot-boti pikir. Mangke kula ingkang badhe mbudidaya murih gagalipun Pandhawa bangun sasana parepatan. Minggahipun kula badhe mbudidaya ngupadi Werkudara menawi pinanggih badhe kula pejahi babar pisan sinuwun. Lagi cawawan sabda ora kang sumewa gegering pasewakan kata samyuwana rakpokong wonten tiradamata pedhot ing wanti lan langening kalang yuwana gelar panda muncar tinon liraga koneng suram sarate tanpa
Lir sapating sun tumiling angulati puspita metemindah kang warni bedaring taman hanon kang sekar warsini ku menyuting tias boyoto jatuh kromo nuwun hamid pasang kalimantabi tinebena ing siku denda cinaketha ing tirta waksama sinuwun kula ingkang cumantaka wani minggah ing sitinggil boten kanthi tinimbalan saha kula ngurmaosi kathahing ngreh kalepatan kula mawantu-wantu kula nyuwun gunging samudra pangaksami sinuwun ya Kisanak ana luputmu isih agung pangapuran ingsun sawise lenggah satata padha bagya sak sowan ana ing ngarsaning ingsun Kisanak. Lho inggih, lulus raja sowan kula niskala. Sawangsulipun sungkem kula mugi kunjuk paduka ingkang sinuwun. Iya, banget ing panarimaning ingsun. Mara diage persaja sira iku ngendi dangkamu lan sapa kang dadi persikamu. Lho inggih, sinuwun. Ngaturaken genging panuwun dene paduka ndangu dhateng jasad kula. Kula menika saking negari Kacakra, kadangipun sawarga Kakang Prabu Baka, nami kula pun Kirmira sinuwun. Saka ing praja Kacakra jenengmu Kala Kirmira. Kawula nana inggih. Ana parigawe apa dene sira sowan ana ngarsaning ingsun Kala Kirmira. Waleh-waleh menapa sowan kula menika kejawi nderek tepang Gladhiwanuh ingkang sakelang kuwi katos. Kula kepengin badhe sambet kekadangan kalian paduka sinuwuning Astina. Sira kepengin kekadangan kelawan jeneng ingsun. Kawula non. Yen sira wis kekadangan marang jeneng ingsun. Upama kepengin matura kelawan Paman Patih Sengguni. Yen Paman Sengguni kersa nampa ingsun ora bakal kabotan nganggep kadang marang sira Kala Kirmira. Oh, lho inggih. Inggih sinuwun. Menawi mekaten keparenga kula badhe sambet jagung kalian ingkang paduka aturaken kula wau Paman Sengguni wonten dawuh mara enggal purbanen Kala Kirmira iki. Digondang ganjing langit kalap-kalap katon. Lirikin sanging sang maweh gandrung nuwun sewu Raden katepangna kula menika pun Kala Kirmira saking nagari Kacakra. Iya Kala Kirmira ditepungake wae aku iki Warangka Ngastina Sengguni kang dadi jenengku Kirmira. Kala Kirmira wonten dawuh Raden dening anak Prabu Duryudana aku ingkang diparingi wenang murba marang sira. Lho inggih. Kowe mau matur kepengin kekadangan karo anak Prabu Duryudana? Inggih leres. Kok kowe kepengin kekadangan karo sinuwun kuwi, kowe duwe milik apa? Awit mangkene yen kowe ora duwe pamrih, ora ya mokal to Sang Prabu. Raden kaluhuran dawuh sangandika lakar kula nggadahi pepenginan apa kang dadi kekarepanmu namung setunggal. Lho inggih Sinun Prabu Duryudana kersa kula dherekaken bedah negari Ngamarta saha mejahi Pandhawa menika ing dados idam-idaman kula. Mengko dhisik kowe kok kemrungsung kudu arep mateni Pandhawa kuwi perkaramu kuwi apa?
Mila kula mempeng badhe mejahi Pandhawa. Alabet ing nguni mentala mejahi kadang sepuh kula Kakang Prabu Baka. Mboten lega manah kula menawi kula dereng saged mejahi Pandhawa utaminipun ingkang nami Werkudara. Kirmira wonten dawuh. Sowan murene yen tak itung jebul tiba kemil tegese tiba rejeki. Sabab apa awit katemben wae sinuwun Ngastina menggalih kepiye bisane Pandhawa bakal mbangun papan parapatan kuwi bisa gagal. Oh, dados wedal menika Pandhawa badhe mbangun sasana parapatan. Iya bener. Mula kang mangkono lamun sira bisa gagalke nggone Pandhawa mbangun sasana parapatan, munggahe kowe bisa mateni Pandhawa. Ndak kira ora bakal suwe nggone tinampa. Nggonmu bakal nganti kekadangan kelawan sinuwun Ngastina. Kala Kirmira dadi atur-atur miturut manut sumarah mring Gusti. Dene sidi miwang utama ing Raden Patih. Upamiya kula mboten dipun dhawuhi jeng andika, tetep kula budidaya kedah saged mejahi Pandhawa. Kowe tak elingke kala Kirmira Pandhawa sak anake kuwi kondhang sekti mandraguna. Apa kekuwatanmu dene kowe wani nyumbari Pandhawa? Raden, boten perlu kuwatos kula gadah haji. Inggih haji gelap ngampar. Sinten ing ketaman haji kula wau tartamtu ajur lumpur dados lebu. Saya lega rasane atiku. Kang mangkono yen kowe wis saguh mara enggal buktekno kesaguhanmu iki mau. Mboten dadak wayu dinten kepara, dinten menika kula nyuwun pamit bidhal dhateng negari Ngamarta. Ngudi pejahipun para Pandhawa. Duga-duga tiga ngati-ati aja kong sikeri muga lanang jurit weh Kala Kirmira. Saya wimbuh kukuh kekiyatan negari Ngastina awit wonten sabiyantu saking negari Kacakra sinuwun. Iya. Nanging nadyan mengkono tak jaluk sira Paman Sengkuni aja mung jagake marang sabiyantu ning liyan. Mundhak dikira Kurawa jirih getih wedi mati. Inggih. Menawi tetela mekaten kepara kula nyuwun pamit badhe ngawat-awati dhateng lampahipun Kala Kirmira. Upamiya mangke dados Pancakara ing antawisipun Wadya Kacakra tuwin Pandhawa kadang paduka sata Kurawa badhe kula kirapaken kinenampiak awur-awur sinuwun. Iya. Aja wedi kangelan enggal budhal dina iki uga. Dimas Kartomarma wonten dawuh sinuwun si Raja kering gawe tumuli nderek Paman Patih Harya Sengkuni. Bab perkara gagale Pandhawa mbangun sasana parapatan ndak borongake marang sira Paman Sengkuni. Tak jaluk aja mbalencane kang dadi ubayamu. Sendika sinuwun.